Lah iya, kon iku mbok sing duwe pikiran jeng. Wayahe lek duwe kate kanggo iku lapo wingi kon sotok-sotokno nang yamu iku. Jan nemen kon iku, Nduk. Lah sapa ro, Mbok, butuhe wong. Ya ngene iki lho, Mbok. Bolole kae soge iku kemlintine gak umum. Dolor karepe ate gawe gedimal. Wis ora tenan hul. Sabar kono. Oh, ngene iki lak wong tuwek tas sing bingung. Malah kemenyek temen kon saiki mul. Lah jere kon biyen wong sugih iku bebas. Kemenyek ora apa-apa. Tapi nek dunya ora kenek disombong-sombong nomul. Dikebas nang sing gawe urip tidak melarat maneh kon. Lah dikebas ya tak lumpukno maneh, Don. Lah iya lek resek mul. Lah lek dhuwitku ya kaya resik nek saiki Don anjene Don. Lah wong tak gua iku lho balik maneh kon. Wah, pesugihan duit balik berarti kon iki mul. Ojo dilakoni kaya ngono iku gak ilok, dilarang agama. Le, yo ngene iki. Tandane wong gak iso maju, iku iri, dengki, kemlindi. Ya wis kon iki. Lah kok iso? Lah buktine ana wong sugih didik kon arani pesugihan. Ana wong melarat kon arani males. Lah jarimu kemang duit kon buak kok resek terus balik maneh. Lah opo lek gak Lah pesugihan? buktine iya. Aduh, Wong lah aku kon nyambut gawe. sugih. Aku nyambut gawe. Iya, kon saiki sugih. Sugih. Oke, lah Iya. kok turu. Masa ususmu bocor halus? Ndokmu yo. Ya ndokmu. Ya ndokmu dhewe iku. Ndokku ya loro. Kon mau ta? Apa kon tuku? Sik tolong jagakno. Jagakno yo, larang. Temenan nih. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, 10, 11, rolas, telulas, 14 tuh garing Don. 15, 16, 17, Ayo. 18, 19, 20, selikur. Aduh iki duit rokok tok sedina sakjane iki ora entek sakjane iki. Temenan ya. Duit mainan iki pamerno. Masa ngene duit mainan. Bank Indonesia. Ngene iki lah malah minum gawe di mana ta? Duh, ra, gua jan kokorane gak penet. Dewangi ya, Mbak. Ojo wis jeng, kon karon mangan-mangano kono lho. Engko gurung mangan blas ngono rupane. Wis marek aku, Mbak. Mari tuku bakso iki mang Cak Menteri. Mari kurang piro sih iki? Lah wong ndek kene lawan yo akeh, kok iso tuku bakso iku lho. Lah lek perkara ater-ater ya sik tange jeng, sik kurang gak sejinae. Diapurane renges iku apa? Jadi kongkon jan gak gatekno blas. Ya wis Dewangi, Mbak, ayo. Gak usah wis kon mangano. Oh iya, Mbak. Ojo lali ya, Mbak. Duit sing amen selang wingi. Aduh, iya ya jeng, gak kira lali aku. Lah wong kanggene lho sik 2 wulan kase. Loh, kok rong wulan sih, Mbak? Lah jere kon dhewe winginane sih jeng, koyo kon dhewe sing ngomong jerene kanggone 2 wulan. Iya winane ya, Mbak. Saiki aku butuh duit. Loh. Lah kok malah mulat-malik ngono sih jeng ngomonganmu? Ya sepurane, Mbak. Lah Cak Muli lo ngabarin dadak nang aku. Jare duwe ge donasi nang Langgar. Terus usahae kate nggawe duitku. Lah masih ngono lho jeng. Duitmu jere kon lak 2 MC. Tak gawe ku 500. Wae lah kon njukuk nang ATM cek jeng. Sing ndek aku ngenteni lek aku mari dodol Mas. Lah aku kate dodol saiki yo kadane gimon ya sik kelaran. Lah kari sak M setengah lho, Mbak.
karepe Cak Mul sing saem ku kon ge nabung, ge tabungan. Terus sing 500 iku duwe kurang lek ge usaha. Ancene kon saiki lambemu iku jan cocok, sik kait soge padha kemlintine. Lah terus kon kanggone dhuwit kapan? Kurang 2 dino, Mbak. Apa jeng? 2 dino. Iya. Kon kok malah mulat malih ngono sih? Aduh, dirungokno wong ora pantes rek, kon iku ngrebutno apa? Gimun-gimun tas turu kok lho ngringik tok. Lah jeng iku lho, Mbok. Lah wong aku nyelang dhuwit sik wingi lho saiki wis ditagih. Iya ta, Nduk? Iya, Mbok. Lah aku botoy lho. Lah kok dadak temen sih, kon nek nagih-nagih iku. Lah jare kon wingi ndek kene 2 wulan balekno ni. Lah kate yo opo, Mbok? Lah wong Cak Mul lu ngabari dadak. Anggite dhuwit kari ngrawuk ngono lho, Mbok. Lah wingi tawa-tawa. Donge saiki wis ditagih. Aku bukannya gak kuat nyaur, Mbok. Tapi lek aku nang pasar saiki wong kadane gimun sik kelaran. Lah iya, kon iku mbok sing duwe pikiran jeng. Wayahe lek dhuwit kate kanggo iku lha apa wingi kon sotok-sotokno nang yamu iku. Jan nemen kon iku, Nduk. Lah sapa ro, Mbok, butuhe wong. Ya ngene iki lho, Mbok. Bolo lek kait soge iku kemlintine gak umum. Dolor karepe ate gawe gedimbal. Wis ora tenan hul. Sabar kono. Oh, ngene iki lha wong tuwek ta sing bingung. Ancene kon yo ngono jeng kok kebadut temen nang mbakmu. Belos kan iki, anake nandi ku. Kan iki. Kita gestari lek dadi wong tuwek iku ri. Belo-belo. Kan iki. Ri. Ini ri, Peri. Oh, apa Peri iki? Mata kalau bojo sing ayu. Ada Mujahidin ambek ibu kok rame ae sih. Kan mari pakani ku lho. Ri. Duh pitik sopo sih iki? Nek lambang kok iki. Go. Seperti pitik lambang iki. Go. Ri. Per. Waduh. Ikut. Petikmu iki lho, Bang, pakanono. Jimi mbek Jone iki mari. Keuman. Suri bre, lageri gak pakan kok. Susul tak bele iki. Lusik terus ae rek, kene kandhani rek. Jangan marah ri, jangan marah. Ri. Johnny, Jona. Come on. I have people. Come on. Ri. Come on, Ri. Budak kon iki. Oh, dipakani dadi nyengkri kon iki. Kate njaluk mangan sopo sih kon niku? Belos suwi. Aduh, isik kul nyun. Aduh, lek Mujahidin rek. Amar tak pakani ku lho. Duh. Para arek iki. Tekan guru gedang iki. Mbok, ya apa ya carane nagih duit Mbak iku? Tambah ngamuk-ngamuk ngono. Ya empo, tagih-tagih dhewe. Kon niku gak kaobjeng lek mbakmu koyo balas pati ngono. Lah lek ruwo dhuwitmu kanggo lapon, Nduk, kon tawak-tawakno wingi ku. Ngene iki lah mbok ta sing susah. Lek kon sampe gelut maneh ambek mbakmu. Ya apa aku iki? Sakjane wis suwe, Mbok, kanggone. Lah tapi Cak Mul lho kondone dadak. Lah bojomu iku ora kena disemayani ta? Kok kene oh ya ora nagih aku, Mbok. Oh, wis mbujang. Ngene iki lah bojomu ta, padha-padha golekno musuh aku. Ya apa tanggung jawabe bojomu mulih apa ora? Wong gena-gena ana kakang sunat arek ya ora mulih. Ngono sih kok gatek-gatekno. Ya lek gak gawe entetean ambek wong wedok liya ning njaba kono.
Yo gak kira, Mbok, wong Cak Mul setia. Lah sapa ro wong lanang? Lah rumah sama aku ora tau duwe bojo ngono ta? Kait nemu-nemu iki aku jang wong lanang nang bolo-boloan iso kaya ngono iku. Hah? Lah mosok kae duwe-duwe titik nang bolo wis kate gak arep. Iku bolomu nduk dudu gedibal. Lah lek karepku ya tak kekno tok, Mbok, duit saono. Ya godhong diketok-ketok. Apa iku, Mbok? Amang tok wong kok nyili dhuwit sak lerong dina wis to tagih kok kate ngekekno. Gak mungkin, Nduk, gak mungkin. Ngedabrus. Oh, nek keluyuran ae dicekel wong kon iki. Kon iki kon ketek apa? Kon iki lucu rek. Peri, anak Peri. Lucu. Cium sik papa cium. Nanti mama. Joni, Jona pakanono anake. Lucu nih, Rek. Seneng gak lek ngene. Wis yo Jona, Joni. Aja lali anake dimiki. Kok pempese tak golekno ya. Iki manggonya. Karepku karene tak gawe tuku rokok tak kekno kon kabeh. Lho ya kene, Moy. Ya ora sida. Lah jare kon iki uang mainan berarti ya ora arep kon. Wah, kon iki banci ladan mul. Kok sombong-sombong nek nyekel duwe akeh. Memang samu aku iki gak tilai bajingan tak colong tek lek duitmu ae. Lho arep ta kon? Ya arep. Mosok. Lho. Akeh tamu 100.000 tak tuku baku lho. Pun 100 lho. Lho aja 100 Don. Kabeh lu pengen gak apa-apa. Duh, lek kon iki kancane bolokku sing paling setia, Dek. Ya Ya wis keren. yo sik. Ono syarate. Loh, kok kate syarat-syarat barang sih kon? Lho lah mosok duit secara cuma-cuma tak kekno kon. Aduh, ya wis apa syarate? Kon pus apa? Ping 1000. Nek kene. Ya apa? Aduh, masih ora nyekel duit aku ora paten. Mul. Lu yo wis. Lho yo kurang ngono mul. Piro? Yo separuh berarti 500. Aduh kurang ngono maneh mul, gak kuat cepuklek tak kancane lek sakmono. Lah piro? Wis ngene ae mul. Enteng-entengan ae. 50. Ngene wis Don. Enteng-entengan gak apa-apa. Ping 100. Aduh ya lo ngono ta mul. Oh. Aduh yes. 100 lho ya. 100. Temenan. Nek kene ya. Ya. Hitungan. Di. Loro. Telu setengah. Kok ono setengah barang sih mul? Kalau dodongmu sik ngawang ngono ya kudu nemplek. Aduh ya. Papat setengah. Loh, Kurang nemplek. Ya awamu iki nemplek paling gedhog-gedhog. 5 seperempat. 5 setengah. Dolo kok ono perapat-perapatane barang sih mul. Jadi masalah. Salah kan kamu gak ngerti kon iki tok sing menjut-menjut nyene. Ya kulino aku. Kon sik sanggup ta ora, Don? Ayo mul, apa ngene ya? Doyok ngene ya. Apa kok ngene. Tapi lek ngene iki hitungane 1,5 mul. Oh, iya, Ana wis. rada ngongkek. Iya terus to. Terus piro itu? Piro iki mang? Empul lali aku. Wah, wis 50. Gak iso. Durung. Wah, durung apa? Swidak. 70, 80, 90, ambles, 100. Ron, sampe ngerongi. Ya bokongmu tok sing ngene-ngene. Wah, wis gak iso. Berene dhuwit. Lho ya sik ta. Lho lha apa maneh wong mari lho kok. Ya sik sekor jam. Tambahi Aduh. ping 10 ae. Kok kon ngono. 10 lho ya. Iya. Hitungan segenap. Yo. Aduh. Ini kok suwe temen sih, Mbok golek jamu ngono ae. Lo tak kira kon iku mang lah abris ta nduk, kok pakaiane mau mobrot ngene. Wayahe lah gawe pakaian sing apik ta kon iku lho, wong slametan. Wis wegah kabeh aku, Mbok. Percuma gawe api-api. Mang gawe batik mas-masan tak gawe kabeh.
Dong-donge mulai jobrot gedene gimon tok. Ngoyo iso muntar-muntar mancur-mancur kaya ngono iku. Ya pesing kabeh tak kom iko. Ya mestine nduk, lek ajene jibrat ketim jenenge wong sunat kon iku lho. Apa maneh wong tuwek sing sunat lho. Iki wis tak gawakno obat miske. Ini kok gawakno obat apa iku, Mbok? Ya iki obat bobok iki ambek ya lemah sonason iku lho, ana semprotane barang teko dokter. Yo nang bobokno lek ngono mariki. Soale arek iku lho gak ono penake blas, Mbok. Lah wong turu iku lho ya ambek ngiringi-ngiringi kaya kelaran ngono. Kon kaya ero nduk, lah wis tak lebokno nang gimun iku duduk pati rasa, madu kunir winginane nduk. Bare Riko ya ngono, Mbok, gak duwe saken. Kok iso kliru madu konir barang iku lho. Lah jenenge wong kliru nduk, ya salahe Rahul iku lho. Tak kongkon milih dadi kliru. Jan setel Riko lambe Rahul. Ya untung ae bojoku gak matek tak hukum Riko. Wis cocok akan mobil ayo mlebu kowe ke. Ya wis obat ono. Ya apa mul carane? Ngene, bener ah? Yo, bener. Ya wis, hitungan lo ya. Aduh yo. Iki wis ping 20 mul. Hitungan ta lah. Lah kon mek gluget-gluget tok ngono. Lah ya apa ngapa ora cetok? Age. Pencolotan kono aniku coba, oke coba. Lah terus ya apa lek gak ngono jare kon pencolotan. Lah, iki mendek ngono lho, Don. Aduh, kon mendek. mosok lali lah lho. Terus Dong, boys segau. Iki lho, kon gak kepengin bongkar to iki lah. dia kepengin gak guru mul. Belajar sih, oke coba sing kena. Lah kate belajar karo cara apa maneh lah ngene iki mang jare kon keliru. Aku mencolot ngene keliru. Ndekem ya sik keliru ae. Mencolot sing dhuwur kon nek Ya mencolot. pecah ndasku kena blombang iki. Wis ngene ae, Don. Kon nek anjen gak iso iku ya. Gendongen aku rono rene ping 10. Ya apa? Sik ta lamul. Genahe kon kate ngekeki dhuwit aku tak kate mateni aku. Lho, ya iki tantangan terakhir, Don, kon nek gelem. Aduh lah kok abot temenmu kon mbok karuan nek anjene kon iku sugih merono ndon iki lho dhuwit. Ora kate kancane sing dikongkon push up, sing dikongkon jengking-jengking, colot-colot gak karu-karuan. Cek terus ora ning golek dhuwit kon. Ya iku mang lebih teko soro yan mul aku. Gendongen nek gelem ana yo. Aduh, Gak gelem yo tak kesak maneh. yo cok. Wis ngene Don. Ping 5. Lek gelem kon gak gelem ya wis. Wis ngene lho mul, enteng-entengan ae. Siji wis engko karene tak pijeti. Ah ya mau rugi aku. Wis samono. Wis 5 wis. Aduh mul, siji setengah ngono lho wis. 5 kon nek gelem. Loro. Wis 3. Loro setengah. Wis gak iso wis. Lho ya wis ayo. Nah, ngono lho. Aduh, sik tak kesake lah kok ilang. Larang. Oh, entuk kene. Iki ya larang pisan. Aduh, supeng ngono iki. Kira aku Coba, Jo. niat ngekek dhuwit karo gak ngekek dhuwit lho. Gelem tak Wis gak? ayo. Aduh. Lah kan ngene lek wong duwe-duwe Don. Kuoso. Ayo kuwasa, tapi eling-eling jaman biyen awak ngene iki. Lah apa? Tanggoku kono moro-moro kakang digendong wong stroke. Lah ya anjen wong penyakitan. Yo ya ora. Ya Kakang mulo soro kancane koyo kon ngene iki. tak kandhani kerja sing giat Yon. Ora kurang-kurang. Lho, cek sugih. Duh. Beda. Lan penak. Wong iso numpaki wong. Duh ngene iki mbebani wong liya asline. Lah kok iso? Lah kon numpak aku ngene kok. Tapi kon tak bayar. Kok masih dibayar Nah. kok ngene rek jane. Wis mul kena aku dhewe mul. Iya tak kekno mari Oh, iki. becik kan mul. Sik ta lah, enak iki Don. Iki kene puter kene ya. Kapan maneh numpaki kon sik ta lah? Adoyan iki Mosok pegel Don. pegel nemen. Gak kuat. Iya. Lho yang ngene iki beban iku Don. Mosok arek iki gak nuroni blas, Dik. Ya ora nuroni blas nah, mulai mangko sunat iku. Ya iki sik ken mapan iki areke. Duh, kon iku jan ngringi tok kaya arek bayi kon. Ya wis lek ngono be tak bobokane, Be. Iya wis, napa ana cek anteng arek iki. Mari gak gelem turu ndek jero tagimun iki. Bapake gelem mung jarene ongkop ya jauh iki kene tok iku.
Cabang bayi lanang wedok gimun. Kok tadi dikek ngene barang kon iku lho. Ya iku nah polahe ponakamu, tak pengen ora kena aku iso digepuki. Yo gawe macanane hatiku ta ya mbong kok lek keruan areke. Aduh, lamale gak kalap lek digawe banteng-bantengan iki, Bi. Situ gabresan temenan. Aduh, tapi katut. Paling sing gelem kalap ya Julianto ambek Dolim tok iku. Cekelem, Bi. Oh ya bapak wis nah sing penting areke gelem turu jarne wis. Pasangan mana petate saken lah kok kenen sarung. Ya tak pasangi sik lek ngono petate, Bi. Tak pasangi petat mun. Aduh, dicedhong. Aduh, nerak, Mbok. Barik kon iku lho. Wong wis ero manuk sik lara ditutupi can-macanan barang. Ya malah kalap kuk manuke iku. Tak golekno bobok iki. Lemah iso-naso ambek semprotane pisan iki. Iki teko dokter mun. Ya wis, Mbok, nang bobok ono ora betah aku panas iki. Riko bareng ya ngono, Mbok. Ono wong ya gak kono-kono dikek. Lah aku gak ero mon. Jangkrik iki, wis tuwek ono ae polahe. Tak, Mbok. Aduh kon niku apa ae sih mun ngomong nang wong tuwek iku gak ilok. Lho. Aduh tak Be. Get-geti gak duwe ati Be rasane aku. Masih aku yo kepingin nah gawe macam-macam nang ngene iki kaya arek nom. Waduh, kok tambah panas, Mbok. Tambah pati celangkat rasane. Kok tambah ngroweng arek iki nah. Kon gak ngliru obate maneh ta iku? Ya gak kira Be, lawang iki resep teko Pak Mantri Be. Si tak delok tak tiling-tilingi Be yo. Lho, aku tiru maneh aku Be, lawang iki sing biasa tak gawe mijet urut Be, GPU Be. Loh, jangkrik batang ore, ti panas ti. Aduh.